Akeh kawulaku cantrik-cantrikku sing kepengin golek tombo karo aku. Kene. Urut mboko siji kabeh bakal panyuwune tak udaneni. Waton iso aku menehi tombo, waton aku iso menehi jamu sing duwe lara muga iso dadi waras. Sing duwe perkara muga iso dadi tuntas. Sing arep dhewe iki sapa? Ana met pasang Kalimantabe, kula pun abdi panjenengan Penemban. Masyarakat kiwa tengen kene inggih saka ngendi Pedusan. Oh jenengmu kula pun Mawadah. Mawadah inggih sing mburi kuwi kula nuwun sewu Penemban kula pun Jumar. Oh. Iki kok kaya sandangane kembar. Nyuwun pangapunten, menika bojo kula. Lho. Bojomu inggih. Ora Mawadah iki umure pira? Kula 3 dasa gangsal. Ajumar 7 dasa. Ngarmudar kok aneh-aneh mar. Lah terus wigatine kula menika nyuwun pangapunten Penemban badhe nyuwun syarat srana kula menika sampun nglampahi bebrayan pinten-pinten taun nanging dereng dipun paringi momongan isep dening si kumbang kongsi tuntas kuwi perlambange kanthi basa Jawa sing alus wong ngadani saresmi. Walah dong kula nggih ta terus entupe dikerekke ngaten ta. Ya ngono kuwi terus supaya si napa jenenge niku si kembang wau iso ngolah wujuding sari tukul woh-wohanipun kados dene tiyang pawesti ingkang gerbini. Ha, dikrepi. Nggih. Kowe iki ora duwe anak ki ora kok perkara kowe iki ndek penyakit ora, ning janjane amit lho. Ya Mar, nggih. Bojomu ki wis ora mentala ngladeni kowe. Wong ya awakmu wis kaya ngono. Bojomu isih enom, mula nek nyawang kowe kaya ngono kuwi jane-jane ora tekan. Nggih nyuwun pangapunten ya kaya ngene wong kula ya iso omong karo bojo kula kowe merem dah Mawadah. Mereme ngrasake tok wae rasah melek nek kowe melek nyawang aku ki wong aku wis kaya mbahmu. Kok menika mboten mentala wong lanang ora nganggo parfum babar blas ambune ming minyak telon. Arang yang gomblonyo awak kok wis ngono wae ora ana tambane aku ora iso menehi tombo karo kowe menyuwun ngersaning Gusti tan kendhat menuwun lan budidaya dikerepi mengko ora terus diparingi momongan ngono ya nggih karo si Jumar kowe dukaile ngombe ndok bebek nggih nek isih kurang sak teleke ya Mar nggih ngestaken jawab mlaku sungkras-sungkris ngono kok. Aneh-aneh. Ya Dik ya bali ya mampir pasar tuku ndok bebek. Inggih, mangke kula oblake. Engko tak campuri sepret. Inggih. Kuningane tok wae. Inggih ngestaken dawuh. Putiane aja dibuang, digoreng nggo lawuh. Ngirit men to ya. Wis apa kuwi? Kan. Maju rene. Saka ngendi kowe? Kula ning dusun mriki mawon. Jenengmu? Kula Obra. Rumangsaku kok kiwa tengenku ki wonge lucu-lucu. Iso marai gawake umur. Lah nggih. Lah iya. Kowe kok le nyawang kaya ora pener-pener iki kok blawur piye? Radi mboten cetha. Oh, ya syukur. Lah ngopo? Ajeng nambahke mripat kula niki. Kula niku nek dirurui sok ora semaur mergo wong sing ngrurui ora ketara. Lah sebabe riyen ndak cilik niki bathuk kula ketancep tonggak. Oh, dadi kula niku nyawa sambungan. Ya. Ya wis ora apa-apa, ndal mripate kepengin mari. Nggih. Tuku wortel di blender
Terus diombe wortel ki ana vitamin A. Vitamin A ki iso nggo tamba mata. Oh, ngaten nggih. Sedinten ping pinten? Ping 3 esuk awan sore, 4 kilo sak ombenan. Niku nambani mata napa ajeng mencret? Kowe dikandani ngeyel wis ana gek bali kono RC-ne diselah kono. RC kaya plangkringan bebek ana dienggo ngalor ngidul. Ngatresnan kula kok nggih, ampun kados mekaten penemban wong sing numbaske bensin nggih nyok pencenengan. Lah iya wis kono. Kono bali kono. Nggih, wortel. Wortel. Nggih, ngestaken dawuh wortel. Nggih, heeh. Bali. Ngestaken dawuh. Nyuwun pamit. Ya, wis kono. Nuku wortel di blender. Terus diombe. Ngagem menjok, Mbak. Ora usah ngondhok. Ora usah melu-melu sik Jumar mau. Kae tambane Jumar beda karo tambamu. Oh nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati. Nggih. Kula nuwun penemban. Kowe kok kaya tau weruh aku. Sak kliraman ning dalan wates. Kula ingkang sade salak. Oh. Pak Man ngono kae to. Nggih. Datosipun wae penembane sadosipun wae. Kesuwan penembane nang basi. Wae nyuwun tambus pados sama ngene. Kena omongan ora teta to, Man? Aku nek nemoni kowe nganti bunek. Ketok iki akeh kata-katane ning metune mung sithik. Dadi sadosipun wae sedene sampun sama kanca-kanca pengrawit sepados sama ngene tondo tangan sing. Iya. Lah masalahe apa? Lha namung kepengin sepados. Engko sithik meneng. Lah menika sepados anggen kula sadu salak menika sepados saged to laris tinimbang anu sing bakul jejer-jejer kula. Tak andani. Sing jeneng wong dodolan ki aja sok saingan, ya. Terus kowe nggunakake cara saingan kowe nebar bab sing elek ning tangga-tangga mulih dodol kuwi terus gunamu laris dhewe. Ya apa rumasamu kowe tentrem? Ora. Kowe bakal dijubriyani karo kanca-kanca tangga-tangga tanggamu sing dodol. Lho, kae nggone sik mangkae kok laris dhewe kae nggunakake pesugihan apa, nggunakake dukun ngendi, iki mesti malah do dirasani. Anut karo titahing Gusti, ngono. Manut utawa nrimo ing panduming rejeki lagi semene ya ditampa. Ngucap syukur ngersane Gusti, pandeming rejeki sedina sesuk semene ya kudu ditampa. Aja sok ngresula. Wong ki nampa apa anane. Mekaten. Iya. Aja sok duwe cara kepengin ngasorake sing. Aku ki pendhita ki ya nek tok pikir pendhita-pendhita liyane ki ya akeh. Nek aku ora pengen bersaing wong kaya ngono kuwi duwe pelanggan dhewe-dhewe kok. Ya, isi. Piye muni piye kowe? Inji. Ayo wis kono. Wis bali rasa dadak werna-werna. Lah iso mboten saged. Swan-swan mangke wis padha wis. Inji. Wis kono bali kono. Ya kula betakaken salak. Ya. Kagem penbanyu betakaken salak kadang. Salak madu. Ya, matur. Menika salak madu, menika salak isinipun tawon. Salak madu kok isine tawon. Aku ngon saiki men dintuk dasku, heeh. Seneng kowe ya, lah kurang ajar. Yen pamit penbanyu pamit. Ya sing ajar. Semua sing. Sama ngene men. Kena omongan ora teta to, Man? Aku nek nemoni kowe nganti bunek. Ketok iki akeh kata-katane ning metune mung sithik. Dadi sadosipun sedene sampun sama kanca-kanca pengrawit sepados sama ngene tondo tangan sing. Iya. Lah masalahe apa?
Nami namung kepengin supados. Engko sithik meneng. Lah menika supados anggen kula sadhe salak menika supados saged to laris tinimbang anu sing bakul jejer-jejer kula. Tak andani. Sing jeneng wong dodolan ki aja sok saingan, ya. Terus kowe nggunakake cara saingan kowe nebar bab sing elek ning tangga-tangga mulih dodol kuwi terus gunamu laris dhewe. Ya apa rumasamu kowe tentrem? Ora. Kowe bakal dicubriyani karo kanca-kanca tangga-tangga tanggamu sing dodol. Lho, kae nggone sik mangkae kok laris dhewe kae nggunakake pesugihan apa, nggunakake dukun ngendi, kuwi mesti malah do dirasani. Anut karo titahing Gusti, ngono. Manut utawa nrimo ing panduming rejeki lagi semene ya ditampa. Ngucap syukur ngersane Gusti, panduming rejeki sedina sesuk semene ya kudu ditampa. Aja sok ngresula. Wong ki nampa apa anane. Mekaten. Iya. Aja sok duwe cara kepengin ngasorake sing aku ki pendhita ki ya nek tok pikir pendhita-pendhita liyane ki ya akeh. Nek aku ora pengen bersaing wong kaya ngono kuwi duwe pelanggan dhewe-dhewe kok. Ya, isi. Piye muni piye kowe? Inji. Ayo wis kono. Wis bali rasa dadak werna-werna. Guys yo mboten saged sing swasta mangke menika swasta sine. Inji. Wis kono bali kono. Ya kula betakaken salak. Ya, ya. Kagem tinimbang betakaken salak kadang. Salak madu. Ya, ya, matur. Menika salak madu, menika salak isinipun tawon. Lho. Salak madu kok isine tawon. Aku ngon saiki men dintup dasku, heeh. Seneng kowe ya, oh lah kurang ajar. Yen pamit pendengar nyumpang. Ya, ya, sing ajar. Sing